Memasuki acara yang keenam, yaitu Mau'idhah Hasanah yang akan disampaikan oleh Romo Kiai Haji Zainuddin dari Grobogan. Mata'anallaha bituli hayati wa nafa'a bi ulumihi wa nasihati wa khurujatihi. Kepada beliau Romo Kiai Haji Zainuddin, waktu dan tempat kami persilahkan. Salawatullahi taghsha ashrafar rusulil ataib wa ta'ummul ala jam'an ma bada nurul kawakib marhaban ya marhaban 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 ya marhaban marhaban bika ya khairal habaib bika ya khairal habaib akbala sa'du alaina والهنا من كل جانب يا لنا البشرى بسعد جاءنا من خير وهيب مرحبا يا مرحبا مرحبا الله مرحبا يا مرحبا مرحبا بك يا خير الحبائب بك يا خير الحبائب صلوا على النبي محمد Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, alladzi arsala sayyidana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam rahmatan lil alamin wa faddalal ulama'a bi iqamatil hujjajiddin wa akramal awliya'a bi dhuhuril karamatil khawariqil lati hiya min mu'jizati sayyidil mursalin wa khassa man sya'a min asba'i millatihi birruqi ila darajatil arifin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadi wa ala alihi wa ashabihi salikin ala manhajihil qawim. قال الله تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون وقال أيضا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون. Shadaqallahul azim.
amma ba'd. Ulama anal kiram, para alim, para kiai, sesepuh, bini sepuh, aji sepuh, sedaya ingkang dipun sepuhaken, baik tokoh masyarakat, tokoh agami, utaminipun panjanipun Bapak Kiai Nur Hamid, panjanipun Kiai Amin, lan mestinipun sedaya kiai-kiai ingkang sami rawuh, ingkang boten saged dalem sebat setunggal lan setunggalipun, namun boten ngirangi panghormatan kawula sedaya para masyayikh kita ajeng-ajeng barokah donga lan barokah ilmunipun, lan mugi-mugi dipun paringi sehat saged momong dhateng masyarakat Jimbaran. Sedaya panitia, para kaneman, lan saking jajaran pemerintahan milai Bapak Kepala Desa, Bapak Kadus, Bapak RW RT, lan sedaya masyarakat Jimbaran. Leret Jimbaran Mas ya. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang dipun mulyakaken dening Allah. Alhamdulillah wonten dalu menika kita saged nderek hormat dateng wiyosan dalem junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi ingkang rawuh, ingkang nderekaken hormat dipun paringi sehat, panjang umur, lan mugi-mugi desa Jimbaran tambah makmur. Sing paling penting masyarakate muga-muga duwite akeh. Paling penting niku nggih Bu nggih. Lan muga-muga sing diparingi penyakit waras, utange lunas, muga-muga sing diutangi lali. Mila alhamdulillah kita nderek hormat dateng maulid Kanjeng Nabi. Mriki maulidan napa muludan? Ya, niki kan enten istilah muludan, maulidan, Rabiul Awal. Mriki nek mastani Rabiul Awal napa muludan napa maulidan? Muludan nggih. Padahal lagune bocah-bocah niku Rabiul Awal. Wulidal musyarraf fi Rabiul Awali. Ibu-ibu apal? Alhamdulillah panjenengan sedaya kudu ngerti kenging napa Kanjeng Nabi niki dihormati tenggene wulan lahiri. Tapi para wali, para kiai, para masyayikh khususnya Mbah Saridin niki kok dihormati tenggene dina sedane. Ibu-ibu pun ngertos bedane napa dereng? Halo, assalamualaikum. Sampun ngerti bedane napa dereng? Kenapa nek Nabi dihormati tenggene wulan lahire? Mergo Nabi sekali lahir mesti apik. Beda wong Jimbaran urung mesti apik. Nek Nabi lahir mesti apik, selain Nabi urung mesti apik. Kadang ono sing tukang kerampok riyin, contone Mbah Kanjeng Sunan Kalijaga. Tapi masa tuanya pejuang agama menjadi wali sampai sedo niki manfaat datang masyarakat,
mula setelah sedo dimulyake wong iku ketok apik nek wis mati. Nek nabi kan benten buka ana proses nabi sadurunge dadi nabi maling sik mboten, sadurunge dadi nabi mendem riyen mboten, leres nggih beda nek kula jenengan. Mulane kula darani kiai NU niki diajarake selalu apik karo sapa wae. Tidak boleh memvonis seseorang sing jek elek terus mbok arani neraka wong jek urip kok. Jajal. Mulane kula alhamdulillah wong Jimbaran niku jek ana sing mendem. Alhamdulillah wong Jimbaran jek ana sing urung salat. Alhamdulillah wong Jimbaran jek ana sing durung gelem munggah masjid. Alhamdulillah wong Jimbaran jek ana sing elek. Mergo nek wong Jimbaran wis apik kabeh kiai nganggur. Lah sing dikandani sapa? Mula ya butuh wong elek barang. Paham ya Bu ya? Lah biasane wong sing rada abangan ngoten niku Pak. Nek dijak bangun niku urunane malah akeh dhewe. Lho teng pundi mawon niku anggere jek rada abangan ngono iki, jak bangun masjid malah semangat. Yi, pokoke granite pinten meter hitung kula kabeh. Tapi sing rada mampu santri niku biasane malah angel metu. Lho nggih, leres mboten? Padani kok, soalnya aku pengalaman. Mulane ya butuh wong sing rada abang-abang barang ngoten niku. Mulane kita bareng-bareng hormat kalih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muga-muga berhak mendapat syafaat akhire saged bejo donya bejo akhirat. Allahumma ibu-ibu itu tugasnya seperti ngomanamin kok suwe-suwe rampung dewi. Wong isamu yo manamin iku kok. Lho pengajian teng pundi mawon niku sing katakan ibu-ibu, bapak endi gak eneng. Sregep pengajian niku masyaallah, tapi senajan ibu-ibu sregep pengajian ning tetep gak mudengan. Lho aku ora ngenyek jenengan lho Bu. Lho ngeten iki fakta. Jajal ibu-ibu sing sregep pengajian tak tese. Aku ndungun nangis gayane melu nangis. Bocah ditakoki tanggane, "Yu, kowe nangis genah karepe gak genah?" Padahal kiyaine man ndungun njaluk bojo papat. Karena ndek era mudengan yo amin. Amin. Mulane ngaji karo wong rapatek mudeng iki diakali sithik-sithik. Sholli ala Muhammad. Tenggene al berjanji tuba liman kana ta'zimu sallallahu alaihi wasallam ghayata maramihi wa marmah. Ibu-ibu wonten sing hafal? Ya Allah, hadza wa qad istahsana al-qiyama inda dzikri maulidihi syarif a'immatun dzawu riwayati wa rawiyah fatuba liman kana ta'zimuhu sallallahu alaihi wasallam ghayata maramihi wa marmah. Ibu-ibu ngerti maknane? Tuba bejo kemayangan jan bejo tenan kanggo sapa limang kana ta'zimuhu wong sing gelem ta'zim dening Kanjeng Nabi sallallahu alaihi syarat le ta'zim ghayata marami sepenuh hati. Lah wong gelem ta'zim iku kudu seneng dhisik. Ora mungkin wong gelem mulyake, ora mungkin wong iku gelem hormat nek wonge ora seneng.
Mula supaya wong seneng kudu kenal. Urutane ngoten nggih, kenal riyin terus seneng, nek wis seneng insyaallah gelem hormat. Mula wong Jawa ajarane Kiai Saridin, ajarane dzuriyah-dzuriyahe sampai Kiai saniki niki supaya masyarakat seneng kali Kanjeng Nabi. Mungkin nembe lahir sepasaran diwacake sholawat, diwacake berjanji, dijak mahalul qiyam. Niku dalam rangka nopo? Anake jenengan nembe lahir wis dikenalke kalih Kanjeng Nabi. Engko nek wis gedhe alhamdulillah iso dijak omong-omong mudeng, niki terus dijak sholawatan dikenalke Kanjeng Nabi Muhammad lahir ana dinane Senen taun gajah ingkang ibu mane Siti Aminah ingkang asmane Sayyid Abdullah. Niki tujuane kiai napa? Masyarakat ben kenal karo Kanjeng. Mula arep dhuwur diwaca biyen, arep ngasar niki nggih dionekke. Masyarakat ben kenal Kanjeng Nabi. Nek wis kenal ben seneng, mergo tak kenal makanya tak kenal makanya tak sayang. Wah, lagi lagune rock. Masya Allah, ben kenal, nek kenal ben seneng. Wong iku nek wis seneng, mungkin napa-napa mesti berani berkorban. Lah kira-kira ibu-ibu Jimbaran pun seneng napa dereng kali Kanjeng Nabi? Halo, assalamualaikum. Pun seneng napa dereng? Nah, saiki nek wis ngaku seneng, kula tangkleti upama dalu niki wau udan, angin, bledek, banjir, sampean kira-kira teko apa ora? Lah nek wong seneng tenan arep banjir teko. Lho kula niki pengalaman ketika aku duwe pacar wong Jimbaran. Di WA jam 3 bengi niku lho Bu. Mas tulung kula dijemput nang ndi? Nang Pasar Kolilo. Krana aku seneng ora ngurusi jam 3 bengi. Ora mitung banjir, ora mitung angin, tak parani mergo aku seneng. Leres mboten? Lah nek ora seneng yo ora sudi. Oh, ana WA sapa iki ora kenal. Wis pasti diabaikan. Beda nek wong sing disenengi. Wah, Masya Allah, lagi krungu suarane tok nih. Halo yang ngono wis kelabaan. Masya Allah, mulane sampean tanemake estu anggenipun seneng mahabbah kali Kanjeng Nabi. Mengki nek wis seneng berani berkorban. Nuwun sewu ibu-ibu ngeten iki wau nderek urun napa mboten? Woi. Woi. Nderek urun napa mboten? Pironan. Saikhlase nggih. Lah hormat Kanjeng Nabi kok saikhlase. Jajal wong biyen iku nek pe hormat, wah golek ayam pilihan diarani rasulan. Beri kita senten rasulan mboten Bu? Ora mungkin rasulan iki golek ayam potong ora mungkin. Oh, wi jenenge saikhlase. Mulane nek hormat Kanjeng Nabi wudu temenanan. Insyaallah panjenengan niki bakal dilirik Kanjeng Nabi, bakal diparingi syafaatipun. Amin Allahumma. Ya Allah. Lah upama tahun yang akan datang, upama iki nek sampeyan bener-bener pengen hormat tenan kali Kanjeng Nabi, tahun yang akan datang arep digedhekke, wah iki maulidan kudu gede,
ngundang kiai ora trimo alumni Timur Tengah tapi alumni alam barzah. Modale iki akeh terbangi niku ya alumni alam barzah kabeh. Ongkose akeh terus wong Jimbaran mriki dijatah wong siji 2,5 juta. Kira-kira sampean alhamdulillah napa lah? Jawab kanthi tegas, aja wedi, aja geter. Alhamdulillah napa lah? Dah akeh. Ya Allah, Bu, masjid barang kok ya gung dicet. Iki kok teko bodoh apa ngene iki? Ya Allah. Lho niki jenenge wong seneng iku mesti wani korban. Allahumma tenggene berjanji, kitab Al Berjanji niku menawi jangan wolak-walik niku enten keterangan. Wa kana Asy-Syaikh Abdul Wahid bin Ismail kana bi Misra rajulun yasna'u maulidan lin Nabi sallallahu alaihi wasallam kulla amin wa yunfiku malan jazilan. Lah niku kula seneng maca berjanji, Bu. Kula kimutan dawuh Mbah Yai Maimun, senajan kowe maca simtudurar tapi aja lali maca berjanji. Berjanji niku lengkap. Lah niki diceritake kalih Syekh Abdul Wahid bin Ismail biyen tenggene Mesir. Ngerti Mesir mboten niki? Woi, ngertos Mesir mboten, Bu? Mesir niku pundi? Nah, sampeyan arep ngerti Mesir, mungkin langsung tenggene Pasar Cengkal Sewu. Nah, nyegat bis jurusan Purwodadi. Engko nek wis teko terminal Purwodadi tangklet kali piantun mriko tangklet, Pak, Mesir pundi? Mesti ditudoi. Kono wae. Nah, langsung sampean numpak bis melih jurusan Jakarta. Nek pun dugi Pulau Gadung tangklet melih, Pak, Mesir pundi? Nah, kulon kono lho. Nah, mesti suwe-suwe diarani iki nang nggone Jakarta takok Mesir kentir apa piye. Masyaallah. Lho tenggene kota Mesir iku ana wong lanang sing setiap tahun ngawontenaken acara maulid dalam rangka hormat kali Kanjeng Nabi. Wayung fiku malan jazilan. Niki mengorbankan harta yang banyak, bukan cuman kasir tapi malan jazilan. Niki hampir telas ratusan juta. Iki wong siji, Bu. Sampean saengklas. Nah, hormat karo nabine sak ikhlas. Ya alhamdulillah sing penting sampean teko ngoten nggih. Ya Allah, Allahumma wa kana jaruhu Yahudian. Lah piantun jaler sing ngadake maulid niku gadah tangga Yahudi. Yahudi garwane kalih sing setri niku tangga Yahudi niku rasani ngeten, Bu, arep tilem. Sing wedok niku tangklet. Biasane wong wedok ora kakan cangkem nggih. Nggih, yang kakan cangkem takok, "Mas, tanggane dhewe mabalu jarinal muslim," bahasa Arabe. "Mas, tanggane awake dhewe sing muslim iku lapo? Angger bengi kok yo noba ya Nabi." Karo ngeplaki apa kuwi jenenge terbang. Lho nggih. Tak duk, tak duk. Ngaten iki to. Iki lapo? Mabalu jarinal muslim. Lho tanggane dhewe lho kok geger bribene wong turu. Sing lanang matur, "Annahu yaz'umu anan nabiyahu qad wulida fi hadzal syahri." Dek, ora usah mbok rasani. Tanggane awake dhewe ku ndek keyakinan nabine nanggone wulan Rabiul Awal iki dilairno niate mulyakno.
bojone mesti oh ya Bu ya. Biasane sampean niku nek arep tilem nggo rasan-rasan mboten. Kali garwane ya leleyangan ngoten rasan-rasan mboten. Soale ibu-ibu senengane rasan-rasan leres nggih. Halo. Jenengan kabeh alhamdulillah nggih tasih sregep ngrasani tanggane nggih. Diterusno wi. Ora trimo tanggane dirasani, bojone wae dirasani bojo apa? Kadang-kadang ora trimo ngrasani, nang ngarepe wae wani ya. Mriki nggih do wantun kali garwane mboten. Sing lanang sekecap, sing wedok 5 kecap, muni ana apa ora? Sing lanang 5 kecap, sing wedok 20 kecap, ngaji sing lanang 2 kecap muni ana apa ora? Ana apa ora? Wonge ya teko ngacung tak tekeke sisan. Lho niki ngrasani sing jaler annahu yazumu anan nabiyyu qad wulida fi hadzal sahri. Dek iku keyakinane mulyakno karo nabine mergo yakin Kanjeng Nabi niku lahir teng ngene wulan Mulut Rabiul Awal. Lho suwe-suwe bar ngrasani ku keturu. Nalika tiyang Yahudi tangga niku wau keturu niku kok ngipi. Ngipi niku ngerti jamaah rombongan khusus wong lanang tok gede dhuwur kabeh putih kabeh ganteng kabeh gak ana sing elek blas. Pimpinane sing ngarep ganteng dhewe wajahnya niki berseri-seri bersinar. Di dalam mimpi sing wedok niku tangklet kali jamaah, "Mas, iki kok rame men arep do teng pundi?" Jawabane salah setunggale jamaah di dalam mimpi, "Niki ajeng silaturahim tenggene tanggane jenengan sing maulidan, sing jenengan rasani niku lho." Oh, akhirnya lah sing ngajeng niku kok ganteng dhewe pimpinane sapa? Lho sampean dereng tepang. Nggih menika naminipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Lho gara-gara wong ngrasani wong maulidan, tanggane muludan, sing wong Yahudi ngrasani malah ngipi pethuk Kanjeng Nabi. Lah ibu-ibu pun nate ngipi pethuk Kanjeng Nabi napa dereng? Kepengin panggih Kanjeng Nabi? Muga-muga mungkin bakdo pengajian iki tileme ngipi pethuk Kanjeng Nabi kabeh. Tapi aku kuwatir nek sampean ngipi pethuk Kanjeng Nabi wegah tangi. Wong gantenge ra umum, lha kowe nek tangi bojomu. Lah kok adoh men. Yo, sampean insyaallah sapa wangi sing nate panggih mirsani wajah Kanjeng Nabi walaupun dalam mimpi mesti bejo. Dalile enten mara'a wajaha kaya saat ya karimal walidaini khauduka sofil mubarak wirduna yauman nusyuri ya nabi alaika ya rasul alaika ya habib salamu alaika salawatullah alaika. Maknane Bu, marra'a wajhaka cara istilah santri man utai sapane wong iku ra'a lamun mirsani sapa man wajhaka ing wajah panjenengan Kanjeng Nabi yas'at mongko bakal bejo donya bejo akhirat. Mbok nate panggih napa dereng? Mbok nate ngipi panggih Kanjeng Nabi? Ibu-ibu pengen ngipi panggih Kanjeng Nabi? Nah, mungkin nek bakdo acara niki terus sampean dugi dalem matur kali garwane, "Mas, bengi iki aku ape kepethuk karo pacarku."
Sapa to? Kanjeng Nabi. Mulane aku njaluk izin kula ape nang kamar sebelah ape wiridan, aja mbok uwek-uwek. Lho nek wong wadon kan kudu matur. Syarate bar salat hajat jenengan mungkin maca surat inna a'tayna kal kautsar fasolli li rabbika wanhar inna syani'aka wal abtar ping 1000. Aja lah lho pengen petuk Kanjeng Nabi kok ndah lho ra sida turu ra ngono. Ya Allah lho niki Bu insyaallah, tapi syaratnya sampean kudu atine manteng ta'alluq. Mergo napa? Anna ru'yatan Nabi sallallahu alaihi wasallam muhibatum minallah la tanalu bikasratil ibadah wala bikasratil ilmi walakin bit ta'alluqil qalbi. Ngipi petuk Kanjeng Nabi niki ora mergo akeh ngibadah, tidak bisa diraih mergo salate angger sewengi 100 rakaat, tidak. Ora mergo ngalim, walakin bit ta'alluqil qalbi, akan tetapi dengan sambungnya hatine sampean kalih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane disambungke ora kok wiridan inna atainakal kautsar fatsholli karo ndelok HP. Akhirnya malah tangi esuk-esuk malah Mbah Yai Jayai gak mandi. Lah gak mandi. Lah piye tangi malah ngaku getun. Lah getun, petuk genderuwo. Ngono neh sing matur, "Mbah Yai Jayai sampean gak mandi." Lah gak mandi wis mbok amalno. Mpun, mbok waca ping pira 1000. Lah piye petuk Kanjeng Nabi? Mboten, panggih ayu ting ting. Lah piye wiridane karo ndelok ayu ting ting. Jadi harus ta'alluq tenan. Insyaallah panggih kalih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Kula iki gadah cerita niki fakta mergo tanggane kula. Ya Allah, men. Biyen niku gaweane maling, main madon, blandar dadu. Mriki enten dadu utuk niku kluthuk enten biyen nggih. Pokoke ngoten niku maling, main, madon, dadu. Lah niki nate cerita Bu. Wekdal niku ketika angsal undangan napa naminipun tahlil niku kalih kiai-kiai niku tangklet. Jenenge sing niki wau gak tak sebutke pokoke Min, inisiale M, Min. Niku ngeten, "Mbah Yai, jenengan pun nate panggih Kanjeng Nabi napa dereng?" Kiai mestine jujur, dereng. Ngipi kan panggih Kanjeng Nabi dereng. Kula tak cerita. Wow, dalu kula kok ngipi panggih Kanjeng Nabi. Rumaos kula niku enten sinar terus mandhap teng ajenge kula dadi wong. Ngakune ya aku iki Kanjeng Nabi. Kiai-kiai mboten enten sing percaya blas, Bu. Lho wong tukang maling, main madon kok nyipi petuk Kanjeng Nabi. Sing kiyaine apal Qur'ane blas kok. Gak percaya. Tapi setelah waktu yang lama niki kiai-kiai kok percaya. Mergo napa? Akhire wong niku wau tobat dadi wong apik, anake teng pesantren kabeh sing wedok iki hafal Quran. Ya Allah. Kiai-kiai terus ya Allah, berarti kae bener nek nyoto-nyoto tahu peduk Kanjeng Nabi, mula bejo buktine tobat, anake do nang pondok do hafal Quran. Sing anake kiyaine dhewe ora hafal Quran, anake bekas maling hafal Quran. Bejo napa mboten niki? Berarti cocok niki wau maraa wajaha kaya saat ya karimal daini hauduka so wirduna yauman salli ala Muhammad. Tak terus ke cerita tengene berjanji. Wong wadon Yahudi niku wau
panggih kali jamaah akhirnya tanglet lah sing ngajeng kok ganteng dewi ini menika Kanjeng Nabi Muhammad matur malih menawi kula panggih kali Nabi Muhammad kira-kira dipanggihi napa mboten langsung saged Nabi niku lapian niki kali salah setunggal jamaah di dalam mimpi dipanggih ke Kanjeng Nabi lho wong Yahudi lho Bu niku ketika panggil Kanjeng Nabi niku langsung nimbali ngene ya Muhammad cara wong mulya nek jenengan timbali jenenge niku kira-kira jangkar napa ngremehke napa mulyake Bu halo misale mriki lah jenenge Mbah Mudin Nur Hamid mbok celuk Mit Nur Hamid jangkar napa mboten jangkar wong niku ora apik ditimbali pangkate to nggih nggih misale Mbah Mudin karo Nur Hamid sae pundi Mbah Mudin misalnya Mbah Lurah mriki enten DPR naminipun sinten mriki kan enten DPR Jimbaran niku ya sapa Mbah Hardi Pak DPR pangkate karo mbok celuk Di Hardi kira-kira saya putih saya celuk Pak DPR lah iki moro-moro lho Muhammad tapi Kanjeng Nabi akhlaknya luar biasa leh bales piye labbaik sendika dawuh wonten dawuh napa Bu niki semakin bergetar ngadepi wong gedhe dhuwur ganteng atik wonge halus akhlake apik tambah bergetar tenan jenengan kok ngadepi wonge apian kok ganteng gedhe kira-kira sampean bergetar napa mboten iki nek ora percaya jajal rene ngadepi kula ora sampean kira-kira redeg ngono akhire ngeten lho nuwun sewu Kanjeng Nabi kula niku nimbali jenengan kanthi asma jenengan kenging napa kok jenengan wangsuli kanthi labbaik sedangkan labbaik niku kangge wong-wong sing mulya mbok kalih kula sedangkan kula wa anna min ghairi dinik saya tidak memeluk agamane sampean saya itu orang Yahudi kenging napa sampean mangsuli niku kok bila baik dengan bahasa labbaik ini akhlaknya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam siapapun dimuliakan sehingga di dalam mimpi saking gumone wong Yahudi niku wau menawi ngoten sampean niku akhlake luar biasa wa innaka la'ala khuluqin adzim sampean niku piantun sing akhlake luar biasa umdud yadak wa inni asyhadu an la ilaha illallah wa annaka muhammadur rasulullah wa annaka muhammadur sakniki ngeten ulurke tangane jenengan kula niki badhe masuk Islam akhirnya masuk Islam dalam mimpi langsung adep-adepan kali Kanjeng Nabi goro-goro ngerasani wong muludan akhirnya masuk Islam tenan wis basa wis tangi niki langsung alhamdulillah aku ngipi petuk Kanjeng Nabi aku wis menyatakan Islam nek ngono aku arep syukuran tanggaku tak undang tak ceritakno aku petuk Kanjeng Nabi terus aku ape ngundang tonggo modal sing akeh lan aku menyatakan nek aku wis masuk Islam nembe panggih Kanjeng Nabi dalam mimpi masuk Islam ketika arep syukuran tenggene dapur Bu kewaget meneh lho iki kok wis ana panganan mateng kabeh iki wis terjaga niki mboten mimpi meneh lho iki ingkung wis mateng iki tahu ya wis gorengan kabeh iki sing masak sapa akhirnya timbali garwane Mas nuwun sewu Mas iki sing nyiapke iki sapa kabeh kok ngerti aku ape syukuran sing kakung muni sing nyiapno aku di weleh mutangi kawanen jane kan megah tanggung petuk wong ganteng megah tangi lu sampean kok ngerti nek aku ape syukuran sampean ngertine saka sapa jawabe sing lanang saka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ternyata lanang wedok niku ngipine padha masuk Islam kabeh dalam mimpi
Alhamdulillah akhirnya masuk Islam tenan, syukuran tenan. Wa yungfiku malan jazilan. Iki barokahe ngipi petuk Kanjeng. Alhamdulillah. Kenapa bisa tertarik? Mergo akhlake Kanjeng Nabi, walaupun dalam mimpi Kanjeng Nabi menunjukkan akhlak yang luar biasa. Ora kok nek nang jopo ketoke wapi, engko terus nek nang jero ngipi nempilingi wong mboten enten. Ya Allah, niki akhlake Kanjeng Nabi. Mula Kanjeng Nabi niku sabar, alhamdulillah. Ketika Kanjeng Nabi niku menyebarkan agama Islam, kali wong-wong Quraisy niki dipisoi, kali orang-orang kafir Quraisy diantemi tai, diantemi kotoran binatang, bahkan diantemi kali watu, sehingga Kanjeng Nabi berdarah, berlumuran darah. Kanjeng Nabi ini niku lek merjuangke agama sabar, orang bales. Mula kiai-kiai kudu neru Kanjeng Nabi. Allahumma ojo kok kiai mutungan, kiai kok mutung. Ndi Mbah Mudin mangkok gak ngimami mutung. Upama Mbah, insyaallah Kanjeng Nabi sabar, sehingga ketika Kanjeng Nabi niku ajeng wangsul tenggene Mekah niki panggih kalian malakul jibal. Malakul jibal malaikat sing tukang jaga gunung. Kanjeng Nabi ku ditawani, Muhammad, aku ndelok sampean gak sabar, sampean dilarake, sampean dipisoi, hatinya disakiti, fisiknya disakiti, sampai berlumuran darah. Sakniki ngeten mawon, aku ndelok ora sabar. Piye wong kafir-kafir Quraisy kene tak jiabutke gunung, langsung tak uncali, tak berki gunung, ben mati kabeh. Kanjeng Nabi jawabe, ojo. Untung sing ditawani Kanjeng Nabi Muhammad Mekah, kok upama Muhammad Jimbaran biar tak Kanjeng. Ya upama Muhammad Jimbaran ya biarno. Upama sing ditawani aku ya nglarakno ati, biarno wis. Kanjeng Nabi woten jawabe, inni arju ayu kharijallah min aslabihim mayatawalla. Ngene kan, aku dakwah krana Allah, bapak era gelem iman, muga-muga anake besok gelem iman. Anake ora gelem iman, muga-muga putune, putu ora iman, muga-muga buyute. Sabar mboten iki. Dilarake gak apa-apa, cukup aku gak apa-apa. Yo alhamdulillah, demi kesabarane Kanjeng Nabi niki Abu Jahal, wong sing ngerah patine Kanjeng Nabi, delalai diparingi putra naminipun Ikrimah. Lah kok iman kali Kanjeng Nabi tenan, apal Al-Qur'an, ahli tafsir. Ikrimah bin Abu Jahal. Kok upama biyen niku oleh diajar malaikat, mesti gak nglairno Ikrimah. Iki sabar. Abu Lahab duwe anak wedok jenenge Darroh. Lah kok yo iman. Padahal Abu Lahab nang gene ayat tenggene surat Tabat yada Abi Lahab wa tab mesti neraka. Anake alhamdulillah kok iman. Berarti mandi dongane Kanjeng Nabi ora kena bapake, muga-muga anake. Allahumma ya, mulane kula pesen kali kiai-kiai sabar ngadepi wong jimbaran ku sabar. Asline jin baran. Jin nun mati ketemu bak niki diwaca iklab dadi jimbaran. Mergo mriki niku nuwun sewu, biyen iku sing cara istilahe mriki danyange. Danyange niki muksa Bu. Mulane diarani jin baran, diwaca jimbaran. Ibu-ibu ngerti ceritane jimbaran apa mboten? Lah sampean yo rasa percaya biaku wong iki mau tak karang. Ya Allah, sholli ala Muhammad.
Lagi ada yang namanya Mughirah. Mughirah niku lek gedeng kalih Kanjeng Nabi, Masya Allah. Delale Mughirah ndi anak Walid niku ya oleh musuhi Kanjeng Nabi, Masya Allah. Pak ane karo anake niku leh nglarake Kanjeng Nabi, arep mateni Kanjeng Nabi. Niki toh apa cara istilah wani modal. Delalae Walid niki ndek anak Khalid putune Mughirah. Lah kok iman dadi jenderale Kanjeng Nabi. Maka dalam hadis terkenal Khalid bin Walid bin Mughirah ora kena bapake, kena anake, ora kena anake, kena putune. Lah iki sing kudu ditiru para kiai. Lah niki kiai kudu akeh sabare. Allahumma arep dilarakno masyarakat yo gak apa-apa, biasalah masyarakat. Lho kudu sabar, ora kok dilarake mutung. Ibu-ibu yang ngono ya padha wae kok kudu sabar ngadepi anak, ngadepi bojo, ngadepi dulur, ngadepi maratuwa ya kudu sabar. Ora kok malah angger dilarakno ati terus atimu senut-senut. Gusti, aku ki leh apik karo tanggoe rumangsaku ya wis tak pol-polke, kono duwe gawe aku ya nyumbang, tapi kok ya jek kurang apik terus. Gusti, bablas kayak iso tangike setruk. Rugi wong nek sabar mesti jembar dodone, wong sabar ombo bokonge. Allahumma. Dadi kiai luweh kudu sabar. Wis to, kula niki matur ngeten, Bu. Pokoke sapa wae kok nglarakne kula, sapa wae ngelek-elek kula, sapa wae jerengki kali kula, sapa mawon niku kok ngrasani elek kali kula, tak ngapura dosane. Mulane ibu-ibu tak umumke, daripada jenengan ngrasani tanggane iku gung mesti untuk ngapura, luwih apik ngrasani kula. Mergo sapa wonge kok ngrasani aku tak ngapura sak muroe cangkeme. Ya nudine apa karepe? Gitu aja repot. Weto. Ngono angger wong iso ngeten iki, Bu. Uripe dawa. Sehat, tapi nek angger kowe dielek-elek wong dirasani wong mbok rasa ya Allah Gusti ngene iki bablas gak iso tangi stroke engko suwe-suwe bablas nang gone kursi roda ngene iki. Piye iki le aku gak mbok presakno sesuk Bu basa tanggane marang iki ape nang dine ape kontol. Lah muni kontrol wis ra cetha dadi kontol. Sing mbok eling-eling aja kontole lho, Bu. Kontrol. Lah wis kadung ngene ne. Nang dine. Kontol. Ya engko teko ngomah ngerak dieling-eling. Mang kiyaine malah bakas nganu ya, Pak. Iki pelo, Bu, kontrol. Oh, coba apa katut pelo sampean malah bahaya. Sholli ala Muhammad. Lho tenan, dadi kiai iki nuwun sewu, Bu. Kula niku nggih termasuk ya rodok kiai. Untuk undangan, tahlil manakib, teko dhisik ngoten niku ya dirasani. Nggih, teko dhisik urung ana wong teko kuwatir rauman. Ngono ya ana. Masya Allah, basa teko keri. Yo kiai kadang-kadang nang omah ning ngoten niku rak yo digawean ya Bu ya. Wong kadang-kadang ikon momong barang. Kula iki kiai kondange nang omah ikon momong. Momong, Mbah. Yo aku yo ngono. Lho kadang kan tekone keri. Teko keri ne dipaido. Nggih, tentenane suwen. Lho, teko dhisik dipaido, teko keri yo dipaido. Suwen, selak bubar. Lho ngoten niku wis teko keri disentak jak ndonga itu kesuwen sithik. Allahumma ya Allah, Allahumma mburi ngene wis nganyelno nek. Amin amin.
ora barbar suwen kader berkat sebutele donga suwen ngono iki nang ati yo larane pol asline tapi kula biasa iki nek tak rasakno suwe-suwe ya Allah Gusti ya Allah lha tenan penyakit iki gara-gara iki lho Bu ambi bojo biasa. Romansamu nek kiai terus ora tukaran bi bojo, telek ra ngandel. Omong ana cerita kiai lu gak tau tukar padu. Lah nek nang ngarepe wong ketok apik, padahal engko nek nang jero omah tukaran nek. Lho masyaallah, padha Bu. Tapi aku ya seneng wong wedok iki kudu cerewet. Tenan, wong wedok kudu cerewet. Wong wedok kok menengan kere. Lha nek ora percaya dipraktekno, kowe kok menengan bojomu bar subuh turu, kowe meneng wae. Engko tangi jam 12 malah lang lapangan poli, bal-balan, badminton, engko teko ngomane turu nek kowe meneng wae kere. Njajal wong wedok cerewet, lanang lagi mapan turu bar subuh. Lanangan apa ya ini turu. Ndi tanggung jawabmu? Wah, wong wedok wong lanang disentak wedok langsung tangi jenggirat menanggone sabin langsung kowak entuk rong bau sugih mulai sing cerewet lah kowe kok menengan ora lambe wedok kowe ya Allahumma lho bojone kula kadang-kadang ngeten ngangeni kok Bu ketoke wis seminggu kok gak nesu blas aku kok kangen lambimu sing mengoming. Biasane kon cerewet ngoten niku. Padahal kene wis waduh nesu tenan wedok. Ngomong. Ngoten tak tinggal wiridan nang masjid. Allah. Tak takoki, "Bu, jek kudu nesu." Jeh, tinggal meneh wiridan neh. Tak takoki, "Jek kudu nesu." Jeh sithik. Suwe-suwe entek biar gak do nesu. Lah kok gujumu terlambat? Ya Allah paham ya Bu ya apa kok paham tenane apa kontrol ya Allah malane Kanjeng Nabi kedah kita teru hormat Kanjeng Nabi ngeten iki lho Bu ngeten iki ya aja trimo selawatane tok kudu eling sing mbok selawat sing mbok selawati sapa Kanjeng Nabi. Kenapa Kanjeng Nabi kok saka wong biasa? Kanjeng Nabi ku min anfusikum. Kenapa Gusti Allah ngutus Nabi kok ora malaikat? Mergo nek Nabi malaikat gak iso diteru, wong malaikat ora mangan ora ngombe wis iso neru. Berarti nek Kanjeng Nabi koyok jenengan ya berarti aktivitasnya padha. Jenengan wong mboten? Halo. Jenengan niku wong mboten? Nek jenengan wong berarti Kanjeng Nabi ya wong. Jenengan dahar mboten? Dahar berarti Kanjeng Nabi ya dahar. Jenengan ngunjuk mboten? Berarti Kanjeng Nabi ya ngunjuk. Sampean nyambut damel mboten? Berarti Kanjeng Nabi ya nyambut damel. Jenengan kelon mboten? Berarti padha wong iso diteru. Lah mula awak dhewe ning ibadah neru Kanjeng Nabi. Carane dahar iku piye Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi ku nek muluk nggo driji telu niki ora langsung ngokop. Ora malah kesusu muangan. Wah, iki kari sayure diudhek langsung kowe corong jogno. Iki masane iki bangsane apa? Lho neru Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ku hidup sederhana. Gak tahu gaya. Malah nek Kanjeng Nabi tenggene berjanji wa kana sallallahu alaihi wasallam yakhsifun na'la wa yarqa'us saubah. Maknane napa? Kanjeng Nabi ku yo ndondomi serandal, serandale jebat dondomi. Nek jenengan kan pun mboten purun guang. Lho Kanjeng Nabi niku hidup sederhana. Wa yarqa'us sauba. Kanjeng Nabi niku nggih ndondomi nambal ya. Maknane yarqa iku nambal pakaian sing bolong. Ya.
sederhana Kanjeng Nabi. Tidak memberikan contoh cara wong glamor nek jenengan kan boten. Cara istilah jenengan niku nggo nyumbang ana dhewe dienggo yasinan, duwe dhewe nggo PKK, duwe dhewe muslimatan, duwe dhewe pokok duwe kabeh. Kanjeng Nabi ku biasa cara memberikan contoh. Yang penting itu hatinya. Nah, masalah aurat yang penting tertutup. Putrine Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Sayyidah Fatimah niki pakaian sing dipake mawon niku tambalane 18 tambalan Bu. Kira-kira nek wong Jimbaran wis ora degel ngenggo ditambal 18 lek nambal niku ora nggawa bolah tapi nggawa soda kurma. Iki putrine Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hidup penuh kesederhanaan, ora glamor, gak pernah glowing. Lah kowe ape nekani pengajian tok ngelangi lho, metengar-metengar. Wis ayu burung, Pak? Wis ayu burung, Pak? Masya Allah. Niki putrine Kanjeng Nabi. Mulane sampai niku kalih Mbah Mun niku dadi napa ya idola. Saduna fitunya. Ayo. Ayo Kang, lagune Saduna ayo. Ayo. Pokoke iki anggere dikeprak-kepruk ora usah mikir salah, kater sing ngrungokke ya goblok kok. Ora gina sing salah sing di. Niki langsung didungani napa lanjut? Ya, rampung napa lanjut? Oke, pokoknya ini mau nenten setunggal jam nggih. Dereng gitu. Oh, ngeten mawon sak niki. Dah niki lih Kanjeng Nabi niku sing perlu kita teru. Pipun carane dahar? Kanjeng Nabi niku dalam satu riwayat ketika Kanjeng Nabi arep dahar niku tangklet kali garwane ngeten Bu. Bu, iki lawuhe napa? Sa'alan Nabi sallallahu alaihi wasallam ahlahu anil udumi. Kanjeng Nabi itu tangklet lawuh. Garwane jenengan nggih nate tangklet lawuh mboten Bu? Lawuhe napa? Lu dilalahi garwane niku mature, laisa minna illal khallu. Nuwun sewu Kanjeng Nabi niki mboten gadah napa-napa. Wontene lawuhe namung cokak lho. Lawuh kok cokak. Lho Kanjeng Nabi ngoten niku mboten nate nesu Bu. Delalahe kangge nyenengke garwane. Dawuhe Kanjeng Nabi nikmal udumu al khallu. Ngene lho Dik, apik-apike lawuh iki sing paling enak ya cokak iki. Kira-kira piyantun Jimbaran enten sing dahar lawuhe cokak tok. Kira-kira kok sampean diparingi ngoten mesti nesu. Lek kumbet gawe awit cilik ya ana yaene badokan trimo ngene. Kanjeng Nabi mboten nikmal udumu al khallu yang ini gak popo. Sabar Kanjeng Nabi niku terima. Dan niki kudu kita teru sinaosa 65%, 20%, 20% berusaha neru. Mula kula nek arep dahar kadang-kadang eling hadis ceritake Kanjeng Nabi, kesederhanaane Kanjeng Nabi, kula saged nangis Bu. Mergo apa? Kanjeng Nabi urung tau mangan seblak. Kanjeng Nabi urung tau mangan kebab. Mie ayam, bakso dereng nate. Mangan sing enak-enak dereng nate biasa. Karena apa? Rasul sallallahu alaihi wasallam rela menderita. Yang penting orang lain bahagia. Maka sifatnya dalam Al-Qur'an sing sering diwaca bocah-bocah, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Kanjeng Nabi niku sifatnya azizun ay sadidul qalbi, berat hatinya atas apa yang menimpa orang lain, menimpa sampean kabeh. Tidak tahan melihat penderitaan orang lain. Ini jiwa Rasul sallallahu alaihi wasallam.
maka umate harus berusaha neru. Sapa sing kon neru? Neru jenengan para kiai penerus Kanjeng Nabi kudu neru, tidak tahan melihat penderitaan orang lain, lilo luwe sing penting wong liya wareg. Maka sering saya sarankan orang-orang yang menisbatkan bahwa dirinya cucu Rasulullah, orang-orang yang menisbatkan zuriyah Rasulullah niki harus berusaha cocoke akhlake jenengan kali Kanjeng Nabi. Jangan sampai sampean menisbatkan putu Nabi akan tetapi jauh dari akhlak Kanjeng Nabi. Ini nanti akan merusak perjuangan dan merusak citra Rasulullah. Orang-orang non muslim mesti ngomong ini, kowe putu Nabi kok nalare ngono, berarti mbiyen bayo ngono kuwi. Siapa sing kena? Kanjeng Nabi mboten niki. Angen-angen orang-orang yang menisbatkan putu Nabi, bahkan kadang-kadang dia itu sering pamer nasab, dalam diri saya mengalir darah Rasulullah, akan tetapi akhlaknya ora cocok karo Kanjeng Nabi, niki bahaya, sing rusak Kanjeng Nabi. Non muslim mengatakan wi putune wae kaya ngono, ora mungkin, bae paling biyen ya ngono kuwi lho. Maka orang-orang yang menisbatkan cucu Rasul mulai sekarang harus tobat, cocoke akhlaki sampean kali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shalli ala Muhammad. Kanjeng Nabi selalu menghormati orang lain, tidak pernah merendahkan orang lain. Kenapa sampean yang mengaku cucu Rasulullah akan tetapi selalu merendahkan orang lain, minta dimuliakan tapi ora gelem mulyake wong? Ini bukan sifat Rasul sallallahu alaihi wasallam. Krungu ora kupingmu? No. Insyaallah tak banterke niki. Lah iki mulai ngamuk nek ngeten niki. Wes. Sale terakhir. Ya Allah niki le. Contoh napa-napa iki nyontone Kanjeng Nabi. Mulane Kanjeng Nabi niku saking kados jenengan kabeh. Lah ngeten niki supaya iso diteru. Kanjeng Nabi nu senajan Nabi Bu, sregep teng masjid. Ibu-ibu ya sregep teng masjid mboten? Hei, halo. Ya Allah, kula kadang-kadang kuwatir ngeten, masyarakat Jibaran rungokke nggih. Zaman akhir niku mbangun masjid iku kaya mbangun kuburan. Zaman akhir niku mbangun masjid kaya mbangun kuburan. Ngerti bangun kuburan? Wis nalika mbangun kuburan duduk nembe duduk rame gentenan, cah nom-nom kesel ganti rame-rame, ning giliran kleboni moh kabeh. Lha tenan nek wong mati cah nom gentenan, yo gentenan. Wis basa giliran kleboni moh kabeh, sing gelem siji tok kuwi jane yo moh dipeksa. Lah saniki nek sampean bangun masjid rame-rame, ana sing urun tenaga, ana sing urun masalah material, ana sing urun duit, tapi basa giliran kleboni sampean moh kabeh. Bedane apa bangun masjid karo duduk kuburan? Rungokke kupingmu. Insyaallah akhirnya bangun bareng-bareng giliran kleboni malah Mbah Yaine andan dhewe pujian dewe Allahu Akbar, basa tanggane malah ndak wis adat. Akhire pujian bar pujiannya karo nesu. Allahumma sholli ala Muhammad, kana teko-teko. Ijane wong kene iki krungu ora to. Rodok digebut. Allahumma sholli. Kok mati suwen. Mulane purun bangun ya monggo sareng-sareng diramekke. Allahumma wis to, ibu-ibu lah mboten napa-napa wis. Biasane penyakite wong cedhak masjid nek ana adzan etok-etok gak krungu. Masjid mriki nek mi adzan mireng dugi dalemen jenengan mboten? Lah sampe nek mireng adzan alhamdulillah napa lah. Alhamdulillah napa lah.
Gara-gara sampean anggere krungu adzan muni dah wis adan, kowe nek ngingone wedhus mendem. Nah, muga-muga mendem kah. Lha tenan, ya Allah, malane sareng-sareng kita ramekke nggih. Allahumma ngoten Bu. Kanjeng Nabi senajan niku gak didosa wis di ngapura. Ma taqaddama min dzambi wa ma ta'akhir, sing lewat sing gum niku di ngapura tetep sregep jamaah. Allahumma mergo bangun masjid iku sing ramekke sapa neh nek mboten jenengan. Aja sampai bangun masjid kaya nduduk kuburan. Tenan kadang-kadang tak gojlok, wah nduduk kuburan iki cah nom-nom semangate pol Bu. Wis guwentenan ngasih gembrobyos. Wingi ngene kula usul mergo atos nyuwun drill, ngerti drill sing digo nganu ben rada empuk nika le. Ngerti drill nggih. Iku nggih tukoke ngono. Cah nom-nom iku nek enten wong mati guwelise pol cepet. Lho nggih, tapi giliran klebone munggah kabeh mau ngono. Ya Allah. Lah terus tak go contoh. Lah kowe nek bangun masjid ya ngono ketok semangate pol. Ayo, ayo, ayo. Tapi giliran jamaah kok ya mau. Aku kadang-kadang gumun. Untung atiku tak jembar-jembar nang ora aku stres. Kira-kira aku ya wis stroke. Kira-kira stroke malah dadi tontonane wong nek kiai stroke. Penang ndi Mbah Yai kontol. Ngono neh. Sholli ala Muhammad. Ya Allah, betapa hebatnya Kanjeng Nabi iso diku contoh dalam apapun carane ngrumat keluarga. Piye Kanjeng Nabi? Cara menghormati orang lain, cara menghormati tetangga. Dan bener-bener Kanjeng Nabi sifatnya azizun alaihi ma anitum, tidak tahan melihat penderitaan umatnya, orang lain saja tidak tahan. Rilo Kanjeng Nabi telung dino gak dahar, sing penting tanggane mangan. Iku Kanjeng Nabi. Bocah sing ngaku putune malah mentol ora umum. Nalare serat cetoblas umat kadang-kadang malah dibencet. Kuwi putu apa aku mending. Ben kerungu kupinge. Apa nek mukibine kuwi. Dileke. Karena apa? Kiai punya tanggung jawab. Bagaimana ketika nanti pedok Kanjeng Nabi, kita ditanya oleh Kanjeng Nabi, kowe sing santri, kowe sing ngalim, ngerti putuku nalare dora cetha, ora mbok elekno, tanggung jawabmu dadi kiai nang ndi jal iki. Ngono. Paham ora iki? Ora kok terus putu Nabi saya ikuti. Namanya tidak punya tanggung jawab. Cocok ya ngene iki, ra cocok ya muga-muga cocok ya Bu ya. Engko nek balik ben dicocok dhewe-dhewe. Ya Allah, kadang-kadang kula prihatin orang-orang yang menisbatkan putu Nabi. Mulane wong Jawa niku ndi dalil Bu. Nek ana dangkel jati mesti tukule ya jati, katrake tang cilik ya tetep jati. Mosok ana dangkel jati tukul kok kecubung mendemi wong. Leres mboten Bu? Nggih, nek ana pitik mesti anake ya kek. Ana ngaku anak pitik lah kok jugung. Percaya mboten jenengan? Percaya. Wineh iku nek wineh pari disebar tukule ya pari, senajan mbok campur apa wae. Ana wineh pari, ana wineh jagung, ana wineh klenteng, ana wineh bayem, ana wineh sawi, mbok campur, mbok sebar gak mungkin tukule kijolan. Ana wong ngaku apa wineh pari, lah kok tukule suket teki ngapusi. Mulane kula teng Budi mawon niku kadang-kadang dibeseni kali kiai-kiai. Kula niku paling getol masalah ngeten iki. Sudah lama. Karena saya tidak tahan kiai-kiai yang mengajarkan saya untuk menghormati mereka. Ayah saya menghormati, sing putu Nabi dihormati, kiai juga begitu. Orang-orang yang mengajarkan saya untuk menghormati mereka malah direndahke, maka tidak terima, saya lawan.
Ngono. Ora nek kualat, ora ono kualat-kualatan. Kualat aku biyen mula. Kualat apa? Sholli ala Muhammad. Mergo napa? Ya memang karena menisbatkan tapi gak cocok, merusak citra Rasul sendiri. Wis to, niki harus dipahami ngeten niki. Bukan berarti saya benci mereka, enggak. Saya itu mergo saking senenge Kanjeng Nabi, saya tidak rela ketika Kanjeng Nabi dinodai. Maka setiap kali saya kadang ketika pengajian, yi rasa bakas nasab, aku yo matuk, saya tidak akan bakas nasab, tapi aku bakas nasib. Nasibe wong sing kapusan nasab. Ngono. Oh, nasi tepuk tangan barang. Apa ana anu doro mabur. Ya Allah. Lho nggih, kula nek diomong, "Ih, rasa bakas nasab." Cocok, oke, aku ora bakas nasab, tapi bakas nasib, nasibe wong-wong generasi-generasi kita sing kapusan nasab. Wis kadung montore diwehno, omahe dibangono, anak dijalukno, jebule ora putu nabi ya tele. Kapusan ngoten iki. Kapusan. Sholli ala Muhammad. Nah, paham karemu ora karemu. Pokok ibu-ibu ora paham anggere mantuk-mantuk ora. Ketoke mudengan ngoten Ibu ya. Nggih, saya tak bakas nasib anak-anak kita yang selalu mengkonsumsi sejarah-sejarah palsu. Kadang-kadang ziarah di makam-makam yang palsu. Ini nasib ini yang harus dipikirkan. Gatuk karepe ora karepe. Iki terakhir yo ngamuk ngono wae. Menang pati iki, Pak. Lah keluargane kula niku wong pati kabeh. Kula niku keluargane kula termasuk sampai nek kenal centeng sing tukang gelut. Ya, sampean saiki dadi petinggi, ora gak patek seneng gelut. Keceh niku keluargane kula kabeh dugi napa Lebak Kancil. Napa niku lurah napa Brono niku mungkin Muilen mriko. Keluargane kula niku Mbali Adi. Niku senengane gelut kabeh. Masya Allah, didulur kok senengane gelut. Masya Allah. Ya Allah, lho nuwun sewu lho ngeten iki perlu. Saya jangan dianggap provokasi, tapi saya mengedukasi panjenengan kabeh agar supaya menjaga apa namanya Kanjeng Nabi. Kemurnian nasab Kanjeng Nabi harus dijaga. Maka jangan disalahkan ketika orang-orang Jawa menanyakan orang-orang yang selalu mengklaim putu Nabi karena tidak cocok. Janjane kowe iku nek emas tenan iku ndi surat-surate. Iki hanya tanya, ndi surate nek kowe emas tenan? Aja trimo omonge mbahku emas kok, omonge mbahku emas. Lah ya nek emas tenan, lah nek kuningan piye? Mosok wong takok mbok salahke. Nek kowe emas tenan ndi surate, nek gak ndi surat ayo dites emas tenan apa ora. Nek memang putu Nabi mana datanya, nek orang di data ayo dites DNA beres rasa kesuwen. Mulane aku ora bakas nasab tapi nasib sejarah sing bilak-bilok, nasib anak-anak kita yang akan mengkonsumsi sejarah-sejarah palsu, nasib anak-anak kita sing ziarah tenggene kuburan-kuburan palsu. Ini harus diluruskan. Takbir. Takbir. Masya Allah. Bapak Ibu ingkang pun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Iki mawon kula wis menyalai Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ku sabar, ya Bu ya. Tapi nek urusan perkara hak Kanjeng Nabi yo tetep marah. Ora terus kabeh sabar, Bu. Sabar iku ana aturane. Masjid digoyang-yangan sabar. Bojo tumpaki wong ya sabar. Iki padune rawani nek. Sabar yo naturane. Paham ya? Iki nek tak terus-terusno sing meniren lambeku. Wong iki marung mangan blas kok, Bu. Jan panitiane rumangsaku kon mangan sik nggo ben tambah banter. Lah karingku ana mangane apa ora?
Niki le sifate Kanjeng Nabi azizun alaihi ma'anitum. Tidak tahan hatinya ketika ada sesuatu yang menimpa orang lain. Ya, harisun alaikum ay harisun ala hidayatikum. Kanjeng Nabi seneng nek jenengan kabeh oleh hidayah. Jajan sampeyan niku ora kenal Kanjeng Nabi tapi dipikirke Kanjeng Nabi. Wong ngarep kok mikirke wong Jimbaran. Niku nek wong apik apa ana. Ya, bil mukminina ra'uf rahim. Dateng wong mukmin niku jan welas. Sangat melase jajal. Gak ono nabi selain Kanjeng Nabi yang diberi sifat sebagaimana sifatnya Allah. Rauf sifatnya Allah, Rahim sifatnya Allah, tapi diberikan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Orang kok ngaku umat Kanjeng Nabi, ngaku putu Nabi tapi mengkafirkan orang lain, bahkan napa namanya pun meden-medeni kowe pengen untuk syafaat ora, ora seneng karo aku gak untuk syafaat. Gak ada Kanjeng Nabi ngoten niku. Kanjeng Nabi ku bil mukmini naraufur rahim, harus diperjuangke wong-wong Islam ben tetap istiqomah anggenipun ibadah, tetap istiqomah anggenipun jamaah. Muga-muga kabeh mungkin sedo husnal khatimah bareng-bareng swanten ngersanipun Allah sareng kali kiai kita, sareng kali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pun muga-muga panjenengan kabeh niki diberkahi Allah, dison jimbaran barokah gemah ripah loh jinawi putra panjenengan kabeh dados putra wayah ingkang alim lan saleh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ya da'imas sabat wa ya mukhrijan nabat wa ya sami'al aswat wa ya mujibad da'awat wa ya qadiyal hajat ikdi hajatina min hajatid dunya wal akhirah. Ighfir lana dhunubana wa li walidina wa li masyaykhina wa jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat. Ghafarallahu dhunubahum man nawwara dirham ijal kubrahum rawdatan miradil jinan wa taj'al kubrahum khufratan kufari niran. Allahumma anzilir rahmah wal maghfirah wan ni'mah ala jami' ahlil kubur min ahli la ilaha illallah, khususan jami' ahli kubur sedaya masyarakat Jimbaran ya Allah, minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat. Ghafarallahu dhunubahum wa nawwara dirham ijal kubrahum rawdatan miradil jinan wala taj'al kubrahum khufratan kufari niran. Ij'alna wa auladana wa ahlana wa dhurriyyatina wa salamidana wa talamidatina ya Allah min ahli al-ilmi wa al-khair wa ahli al-Qur'an wa la taj'alna wa iyyakum min ahli syarri wa dhair innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma rzuqna ya Allah hayatan mubarakah wa hayatan marhumah wa hayatan salamah wa hayatan sa'adah wa hayatan istiqamah wa ya Allah wa dzurriyyatan thayyibah wa rizqan wasi'an halalan thayyiban mubarakan bi ghairi masaqatin wa lam tihanin wa la ta'abin bi jahi nabika wa habibika wa rasulika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ij'al ya Allah hadzal makan wa ma haulahu makanan mubarakan ya Allah. Ij'al hadhil qaryah ya Allah wa ma haulaha qaryatan mubarakah bi rahmatikal wasi'ah wa bi rahmatika ya arhamar rahimin bi haqqi nabika wa habibika wa rasulika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa bi hurmati maulidin nabika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa bi syafaati nabika wa habibika wa rasulika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ikdi hawaijana ya Allah min hajatid dunya wal akhirah. Rabbana arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batilan warzuqna istinabah. Rabbana لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. لنا ولهم الفاتحة. Bapak Ibu mekaten ingkang dalem aturaken kathah kekirangan kalepatan ingkang kirang prahananipun penggalih nyuwun pangapunten ingkang kathah. Ngoten nggih. Wal afa minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu bapak sugeng bidalan ngatos-atos wonten radosan. Sholli ala Muhammad.